Buat apa? Cus. Shit. Piye? Iya beda bos, diserah mau ketangkap, ini harus diserah mau terus. Lu, tapi deh, cek bos, aku orang perlu cek bos, kesusu. Sedih berjumlah. Cek bos. Kau ini ngapain? Sana. Oh bos, mana? Berapa lagi? Bisa lima memorinya bos. Lu orang nganu memori nih. Duh, kok bisa bos? Lah iki orang. Kok kurang ajar? Merasa ya orang memori nih. Ujungnya kan nyekel cewek no. Kursi. Merasa, lu, tuh yakin? Lagi. Apa cah? Mogok ya motorku ya. Bensin kebek. Apa cah? Apa busine, apa iki? Ah. Mana bu motor kayak ini kok macet-macet. Ini ya. Kamu tulungan iki ndi iki? Piye guys jam ini kok ketemu karo Caca? Guru setor bareng mah mogok. Hah, jam piro iki? Kenapa motor macet tuh? Nggak macet dah. Tidak samperin ya. Ya mas, kenapa mas? Mogok. Andi loh, loh. Masa? Iya, wah. Piye kabare? Apik kok saiki ning ndi saiki? Aku nek kene aku. Oh, kemarin wingi lho pas merantau. Yo nganu kerja aku. Kerja. Wis suwe to? Yo lagi sih. Oh. Lagi setahunan.
Ora ono kabar-kabar blas nomor WA ya ora duwe. Ya piye iki mape ketemu Caca iki malah mogok motor kowe. Apane nek to? Ora paham aku. Bensin yo full. Terus? Bar tak servisno. Iso mogokan iki piye? Mesinnya rusak menapa? Bar servis di ini kok. Wis ngene lho. Piye? Tak solusi. Apa solusine? Aku duwe apik-apik iki. Apa? Roti. Oh, roti ya, Re. Ngeleh aku, Re. Oh. Eco Racing. Eco. Iya. Eco iki penak lho. Iso ngene, Coy. Aku iki ya. Awakmu iki masalah bensin irit yang pertama, terus yang kedua bensin iki jero tangki iki lho ya, tangkine. Iki resik terus. Tangki ini iso resik. Iso resik. Dadi kotoran-kotoran ora masuk nang gone mesin. Iya. Tunggu iki. Coba. Iki kasih tok. Nah, iki lho, Bro. Oh. Sini Eco Racing. Dadi masalah motor ambek iki wah, jos tenan. Aku nganggo pirang-pirang tahun nganggo iki. Iki, Pak. Iya toh, coba. Nah, tak coba ya. Piye, Pak? Kene toh, nganggone tangki. Elbura tangki. Iya. Ya sik, Pak, sik, Pak. Iya, Cah. Apa jenenge, Pak? Eco Racing. Eco Racing. Eco kepenak. Racingnya bantar berarti ngono. Oh, iya toh, racingnya banter. Sip. Iki silbokno, Pak. Iya toh. Bismillahirrahmanirrahim. Digoyang-goyang lho ora? Ora usah kok nyair dhewe iki. Bocah dhewe. Iya. Gunane kok apa, Pak? Nah, pertama ngresiki tangki. Bersih tangki. Nah, ben kotorane ben medun. Kotoran medun. Nah, sing keloro, Loro, ban bakar irit. bahan bakar irit. Iya. Lan kok ora? Iya. Masuk, Dik. Wes to, niki nggo bekal sampean. Heeh. Iki urip nang dhisik tapi Iya. apa ora. Tak jajal ya, Pak. Ya, Mati monggo. motorku mare. Ih. Anu, Pak, kosong sik, Pak. Apane, Pak? Saiki. Iso ratine kosong kuwi. Kuwi Nah, bismillahirrahmanirrahim. Eco Racing. Woi. Tenan iki. Irit. Gampang kowe. Motor sekolah Pak. Ya, apa cuman to? Terus mana? Ya wes iki kalau mbek sampean ae. Nah. Ono apa-apa telepon ae. Ya, Oh, ya siap. Lagi apa nih, Mbak? udah mulai sik sih, Pak. Tak rapi. Ora usah gak cairan ngono. Makasih ya. Eco Racing. Oke. Makasih ya. Ngono ya. Yuk. Tak lanjut. Masuk nih. Eco Racing. Racing keren, guys. Banget sih. Cewek kuwi kudune. Bahaya iki. Ini kene sih, nemu info no liwat. Santai-santai sih. Ora, Mas. Nanti cewek kuwi. Apa bener? Cewek sekae. Cewek, nomor. Di, yang bawa Wenor, mati nih, Mas. Ayo. Nanti memori ini. Nomor apa nih? Itu penting cewek kae. Aku ora mudeng masalah iki, Mas. Wes saiki Jono wonge sing pecah itu kuwi. oke engkong ya. Rengko iki saiki.
jaket? Gue tas. Tadi sing ketemu aku mau iku. Wes. Ses yo. Wes. Parang